ngersake. Kepengin tumuju ana ing dhuwur. Mula saka kuwi kabeh. Apa wis kok sumedhakake Temenggung Kipling? Sampun. Ini rada maju. Dawuh, tegese sampun iki sampun bab apa? sedaya uga rampen piranti kangge panglamar panjenengan sampun sumadya. Wis padha sumadya. Mas Picis Raja Brana mboten wonten ingkang kecicir Kanjeng. Siji wae ora ana sing kurang. Ning aku pitaya kawan kowe kabeh. Yen to kreta joli juwana ora bakal kendhat anggonmu gawe. Nggih. Mula saka kuwi kowe tak utus tak keparingke nyabda bebarisane kreta joli juwana. Mula saka kuwi maju lele tampanono. Tambahing pangestu. Iya birasaken. Para tamtama. Siaga makarya. Esti sanjata lumaksana magita-gita. Anjo. Aja padha wedi kangelan. Kawon